Kakang bojo eling to Kang aja nurusi cakepe menungsa loro iki. Wis ta wis ora sah kaya ngono kuwi to Kakang. Ayo to. Gatotkaca ki anake dhewe, Gatotkaca ki tedhak turune awake dhewe. Nek awake dhewe ora mengestuni karo Gatotkaca gone bakal diwisuda. Distol tempun awake dhewe Kang. Wis ora nggubris cangkemmu intine sok sapa kae wae sing mepalangi karepane Brajadenta anggone bali lan ora mengestuni Gatotkaca jumenengan ratu utawa diwisuda ning Praja Pringgondari daturi minggat wae saka praja utawa saka Kadipaten Permalang. Ning aku ngelekke sepisan meneh ya Kang, aku wis ngelekke ket mau. Nek ana apa-apa Kakang Mbok Ayu arimbi duka karo Kakang Brajadenta, Braja Musti lan Kala Bendana ora melu Kang. Ora mengkoto dhisik di adikku bocah bagus. Braja Musti mesti wae gawe kaget. Pun Kakang ngawe kelawan jeneng Siadi. Padha ora harjo sak sowanmu ngersaning pun Kakang iki Dimas Brajadenta. Kakang Brajadenta iya Kakang gawe kaget penggalihku ana sak njabaning kadipaten. Dina iki Kakang Brajadenta ngawe lan nyaketke sowan kono ngersaning Kakang Brajadenta. Mesti wae gawe kaget ana pakarti kleru apa kang ndak tindakake. Moro gage paringa dawuh Kang nek Kakang Brajadenta arep maringi pidana karo aku dosa apa sing bakal tak sandang aku ora bakal wegah. Nanging yen arep menehi ganjaran karo aku adimu Braja Musti, banjur labuhan apa sing wis ndak tindake lan ndak lakoke, ndak lakoni karo Kakang Brajadenta. Kakang daturi paring dawuh sing cetha. Iya, gawe kaget mesti wae sowanmu tak awe. Iya Kakang, padha raharjo sak sowanmu ngarsane kakangmu. Pengastune Kakang Brajadenta pamujimu slamet tekaku Kang. Ora ana alangan swiji apa kalis ing sambikala. Nanging sakurunge Kakang adimu Braja Musti ngaturake sembah pangabektiku kunjuk marang arsamu Kakang Brajadenta ana ing Kadipaten Permalang. Kakang Brajadenta iya Siadi ngaturake bakti kelawan pun Kakang wis ndak tampa ora liwat pangestri wong tuwa wae tanpa nono. Iya Kakang tak gegem dadekake jimat. Iya prayoga nganggon mulunggu ngarsaning pun Kakang iki Dimas Braja Musti. Iya Kakang kaya ora kurang prayoga sowanku nang ngarsamu Kakang. Adikku dibocah bagus Kala Bendana. Sawise kowe kaget tak awe sowanmu tak jaketake marang ngarsaku Kakangmu Brajadenta ing Kadipaten Permalang. Padha raharjo sak sowanmu. Tuh tapi pasah kliwat sabe ya Kakang Brajadenta. Saurunge aku ki kaget, ene wis ganti apa Kakang Brajadenta ki gawe karo adi-adine. Gawe karo Braja Musti, gawe karo Kala Bendana. Gawe kaget Kakang nanging ora dadi apa. Pamuji Kakang Brajadenta slamet tekaku ning Kadipaten Permalang kene Kang. Ora liwat aku ngaturke bektiku kantur ya Kakang. Iya tak tampa ora liwat salam taklimku wae tanpa nono. Tak gegem dadake jimat ya paripe dayana ing kacantosan Kakang. Penak nonggon mulunggu kaya wis ora kurang kepenak. Kakang Brajadenta gawe kaget nyaketake karo sowane adi-adimu
Brajamusti lan Kalabendana ing Kadipaten Permalang Kakang ana wigati apa lan bakal ngrembug babagan apa sartane ana wigati apa lan ana perkara apa nganti kowe ngawe karo adi-adimu yen tak pitung miturut pemanggihku iki kaya bab sing pancen wigati nanging ana wigati apa Kakang tak aturi paring dawuh Kakang Kakang Brajamusti jawik pedhek wae aja mikir wae tak aturi paring dawuh sing cetha rek kepareng yo murugake Wedarna ngendikano karo aku Kakang ning nek waji tumraping para kadang sedaya munggah ingkang nyayaka Punggawa ayo jak kanthi manjing ana ing sanggar pamulekan papan Caturnetra karo adimu Kalabendana iki Kakang Brajamusti gawe kaget mesti wae suwanmu kabeh tak awi iya aku bakal ngaturake lan babarake apa sing dadi wigatine aku ngawe lan nglumpukke adi-adiku kabeh ana ing telenging Kadipaten Permalang iki iya Kakang daturi paring dawuh sepisan aku kepengin nyumurupi babagan kasarasaning kasantosaning lahir batin adi-adiku lan babagan karaharjaning gesanging adi-adiku Brajamusti lan Kalabendana iya Kakang pamujimu iya Kakang pamujimu aku sehat bagas waras matur nuwun iya dene tungkap angka loro aku mung bakal ngrembug lan aku arep ngrembug babagan Nawala sing wis tak tampa saka Kakang Mbok Ayu Harimbi Kakang Brajamusti nampa Nawala saka Kakang Mbok Ayu Harimbi ing Pringgondani ya dasar para nyata isining Nawala kepiye Kakang lan wigatine apa dene Kakang Mbok Ayu Harimbi ngaturi Nawala utawi maringi Nawala karo Kakang Brajamusti isining Nawala ya kuwi sepisan tulising Nawala Gatotkaca bakal dadi jeneng ratu bakal diwisuda ana ing Pringgondani minangka ratu ana ing Pringgondani lan angka loro isining Nawala nimbali karo aku lan adi-adiku kabeh Brajamusti lan Kalabendana supaya sowan menyang negara ing Pringgondani nyekseni lan ngombyongi lan uga menehi pangestu karo si Gatotkaca anggone bakal diwisuda minangka jeneng ratu ning Pringgondani adi-adiku kabeh Wilatalah Kakang yen to pancen cetha kaya mangkono ngerti aku ket mau ora bakal wigih ringo-ringo dangu karo Kakang Brajamusti wis ora usah nganggo suwe Kang mangerti ya Kang Gatotkaca kuwi cedhak turune awake dhewe Gatotkaca kuwi anake Kakang Mbok Ayu Harimbi Gatotkaca kuwi anake awake dhewe aku kuwi dianggep paman karo Gatotkaca ning pancen benere kaya ngono Kang mula ora usah suwe-suwe awake dhewe ayo suwan menyang Pringgondani nyekseni lan maringi pangestu Gatotkaca sing bakal diwisuda minangka ratu ana ing Pringgondani Kakang Brajamusti monggo dhisik diglejah kanthi permati lan di taliti tedhak turune Gatotkaca sing saknyatane kuwi saka sapa lah saka sapa nek miturut Brajamusti Gatotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh kok Kakang Brajamusti iso paring dawuh kaya ngono Kang merga Gatotkaca kuwi anake Raden Bratasena utawa Raden Werkudara Raden Werkudara kuwi atmajane Sawarga Prabu Pandhu Dewanata ing Astina merga nalika semana ana pabaratan utawa ana paprangan ning antaraning Nalendra Ngastina lan Rama Prabu Trembuka wekasan sak mengko iso gawe
sirnane Rama Prabu Trembuka mesti sababake saka tangane Prabu Pandhu lan pakartine Prabu Pandhu angka 2 Bratasena utawa Werkudara kuwi sing wis mateni karo Kakang Harimba. Kakang Harimba kuwi minangka pengayomanku sak banjure sawarga Rama Prabu Trembuka ora ana. Mula duk nalika babat alas Wonomarta Kakang Harimba tekaning pati saka tanganing Raden Bratasena mung mergo kakangmu Kakang Mbok Ayu Arimbi Mbak Yumu Mbak Yu Arimbi bakal dipek karo si Bratasena. Mula nek miturut Brajadenta awake dhewe ora sah mengestoni lan ora sah nyekseni jumenengan ratu utawa wisudan Nalendra si Gatotkaca ning praja ing Pringgondani. Ora sah mengestoni mergo Gatotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh. Ora ana gunane yen mung bakal gedhekke panguripane lan ora ana gunane yen mung bakal nerusake turasing mungsuh, turasing menungso kang ora duwe budi pekerti lan ora duwe ati wis wani mateni karo Rama Prabu Trembuka ing Pringgondani. Wah, Gusti Kang Gusti. Nek pemanggihmu kaya ngono kuwi nek rumangsaku kleru. Kleru sebabe apa? Tak jarwani yo Kakang. Piye? Swarga Rama Prabu Trembuka kuwi murid karo swarga Prabu Pandhu Dewanata nalika semana. Iya, banjur Prabu Pandhu Dewanata kuwi gurune Rama Prabu Trembuka. Nalika semana kuwi patine utawa tilar donyane Rama Prabu Trembuka kuwi ora kok merga Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ning merga diaja-ajahi karo cangkeme Patih Seguni. Apa yo pancen kaya mangkono? Iya, kuwi ana critane Kakang. Diaja-ajahi karo Patih Seguni wekasan geger ana paperangan ana pabaratan antarane Rama Prabu Trembuka karo sawarga Prabu Pandhu Dewanata ing Astina wekasan mati sampyuh merga sabar-bare sak banjure Rama Prabu Trembuka dipateni utawa disirake dening Prabu Pandhu Dewanata. Prabu Pandhu Dewanata uga ora suwe sak banjure uga melu tilar donya. Angka 2 bapakine Kakang Harimba kuwi ora kok mergo Raden Bratasena melek ngepek karo Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi ora. Nanging mergo Kakang Harimba kuwi pasrah pati urip marang Raden Bratasena merga ana crita sing ngandhakake lan ngendikake tentreme Pringgondani lan Kamarta kuwi yen to nganggo syarat ditumbali gedhe Kakang Harimba utawa Raden Harimba Kang. Bila dalah kuwi bener kuwi Kang. Mila nek mitra taturku Gatotkaca kuwi turase awake dhewe. Gatotkaca kuwi dudu rasing mungsuh yen to mengeti lelakon kuwi lho. Lah iya. Miturut Kakang Brajamusti kepiye? Miturut aku Kakang Brajadenta rasah nganggo suwi-suwi. Gatotkaca kuwi tedhak turuning awake dhewe. Gatotkaca kuwi anak turuning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Muga ora sah suwi-suwi. Aku mengestoni lan ayu tak kanthi supaya sowan menyang praja ing Pringgondani. Wis to Kang, percaya sing dadi aturku. Aku arep anak ragil ning aku ngerti kabeh babagan kenthang kimpuling lelakon praja ing Pringgondani. Wela dalah. Lah kok dadi kaya mangkono critane. Lah pancen kenyatane kaya ngono Kakang. Yen ngono cerita sing tak tampa utawa kabar sing tak tampa kuwi ora ana nyatane. Lah iya alias berita hoax. Hoax kuwi apa? Kakang Brajadenta rasah ngendika iki basane bocah-bocah saiki. Wela dalah. Iya, nek pancen kaya mangkono aku nglenggono, aku ndodho ing kaluputan, ayo ora sah suwe-suwe sowan menyang praja Pringgondani, adi-adiku kabeh
Kula nganti purna lan urung nganti awake dhewe budal menyang negara ing Pringgondani nyekseni lan maringi pangestu menehi pangestu karo Gatotkaca. Jagone ora padha tarung babone ora padha angrem kok iki ana yen tak titik saka sandhangane lan saka penganggone iki sawijining priagung sing rawuh mrene. Wah, dadi kamuringanmu kakang kuwi Begawan Jroning Sukalima. Apa iya? Iya, karo Patih Harya Sekuti. Oh, mula kaya ora pangling lan kaya aku tau weruh ateke utawa pasuryane piagung loro iki. Lah iya, wah. Ngadi-adi lho Kakang, ketekan wong loro iki kaya ketekan virus corona. Lho kok ngono? Ya ngono tenan iki pancen kaya ngono iki gaweane iki cuki-cuki nglicipi carak papak ijo-ijo kana ijo-ijo kene cangkeme wong loro iki. Monggo dhisik aja ngrasani karo daya. Ya wis mangsa brungo Kakang Brajadita nggone bakal ngladeni karo priagung loro iki kepiye? Iya, lareno dhisik. Iya Kakang. Kula nuwun sewu. Kisanak menawi boten sisip panjenengan mriku ingkang asmi utawi peparap Sang Topo Begawan Durna Pandhita ing Sukalima. Sampun dinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanu. Kisanak. Asa bertapal saru gembol sumorante hawelah. Kula niki leres mekaten nger. Menawi jengandika supe kelawan ingkang bapa ing Sukalima sakmangke. Awon tanpa rupi kula menika pandhita ing Sukalima peparap kula Sang Topo Durna utawi Resi Kumbayana. Wiladalah. Menawi mekaten wonten ing Kadipaten Permalang menika karawuhan priyayi-priyayi agung. Pancen inggih leres mekaten. Kula menika sekawit suwan wonten ing Kadipaten Permalang punika wonten ing Pringgondani punika. Inggih. Alajeng ingkang wonten ngajengan menika menawi mboten sisip ing paningal kula punika Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni. Nuwun inggih nggih kawula nun anak Mas Raden Brajadenta. Kasinggihan mekaten panjipura saestu kula menika ingkang ngabdi kepatihan wonten ing Praja Ngastina kula Harya Suman Ya Sengkuni. Inggih Rekyana Patih. Inggih. Wonten wigatos menapa dene sak mangke jengandika rawuh wonten ing mriki nanging sadèrèngipun mugi mangke karaharjan rawuh jengandika kekalih wonten ing Kadipaten Permalang. Pangestunipun paduka Anak Prabu utawi anak Mas Brajadenta wonten ing Kadipaten Permalang menika wilujeng swanipun ingkang bapa ing Sukalima sak mangke wonten ing Kadipaten Permalang boten alih mboten manggi alangan setunggal punapa kalis ing sambi kala mboten wonten alangan lan mboten wonten rubeda punapa-napa. Oh inggih. Kepareng ingkang bapa ngaturaken pasegan panakrami. Mangke rumiyin kedahipun kula ingkang ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah mboten panjenengan kana putra Nalendra kula menika jenengatanipun kula namung ngadheke pendhita gunung kula menika namung ngadheke pendhita lumrah. Wonten Garing Astina kula menika mboten dipun dapuk dados menapa-menapa. Oh inggih. Nanging samangke kula aturi nampi salam taklimipun ingkang bapa ing Sukalima. Oh inggih kula tampi karya bombong raosing penggalih. Mboten langkung kasekecana ingkang layak ingkang langkung prayogi lenggah jengandika wonten ing Kadipaten Permalang menika Penemban. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Rekyana Patih Harya Sengkuni mugi mangke karaharjan pangestu paduka anak Mas Brajadenta. Wilujeng swanipun ingkang abdi pun Harya Suman ing Kadipaten Permalang keparing kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih kula tampi dawuh sami-sami lenggah ingkang langkung sekeca sampun boten kirang prayogi. Penemban
Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Penemban. Menika kados wontenipun anak Mas Brajamusti. Inggih kasinggihan mekaten. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Prayogaken anggenipun lenggah. Sampun boten kirang prayogi. Argyono Patih Harya Sengguni bekti kula kunjuk. Anak Mas Brajamusti inggih kula tampi dawah sami-sami. Lenggah ingkang langkung prayogi. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Kula Bendana apa? Mbageke karo priagung loro iki sing rawuh ana ing kene. Asudi. Aja kaya mangkono awake dhewe minangka sing duwe gubuk utawa sing duwe omah. Kudu nyugata daya utawa priagung sing rawuh ana ing kene. Delok-delok Kang. Lho. Nek daya ki bakal gawe becik, aku bakal mbagekke. Nek kira-kira nek dayae rawuh mrene ki ra nggawa dhuwit sak gepok wis ora sah. Kowe iki aja kaya mangkono, mengko dhisik Kakang. Tak bagekke najan kanthi wigih linga-linga. Ning uga lahir batin Penemban. Kok iki kaya kala Bendana? Iki Penemban. Wilujeng rawuhipun Ya slamet tekaku ning Kadipaten Permalang. bekti kula kunjuk Ya tak tampa pangestu Tampanana. nggih. Regana Patih Harya Sengguni wilujeng. Iya slamet tekaku ning kene nggih kula Bendana. Ora liwat pangestu Tampanana sing ngatur bekti karo sampean kuwi ya sapa? Ora ana wong men ngaturake bekti kok menehi pangestu ki ora wagu, ora lumrah. Wela dalah aja kaya ngono. Tata kramamu ki kudu mbok jaga. Iya Penemban. Kula nuwun sewu Rekyana Patih Harya Sengguni bawah Penemban turna ing Sukalima sak mangkin damel kaget penggalipun ingkang abdipun Brajadenta. Drejeng nganti kok rawuh wonten ing mriki. Wonten wigatos menapa tuwin badhe pirembagan babagan perkawis punapa drejeng kantika rawuh tedhak wonten ing Kadipaten Permalang menika. Wah samangking menika kados mekaten nggih, samangking kados mekaten. Sepisan sowanipun ingkang Bapak Sukalima menika duwi dhateng Karaharjan Paduka anak Mas Brajadenta wonten ing Kadipaten Permalang. Oh inggih matur sembah nuwun. Den samangke ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten dipun nutus dening anak Prabu Duryudana nanging sowan kula menika saking pikajengan kula piyambak bilih samangke kula nampi pawarta ingkang sampun sumebar warata wonten ing saindenging jagat raya punika pawarta ingkang binandhunging karna. Pawarta ingkang bina tambah bakul sinambiwara. Samangke menapa pancen kepara saestu putu kula pun Gatotkaca ing Pringgondani samangke badhe dipun wisuda minangka nalindra wonten ing Pringgondani. Oh inggih kula kinampi nawala saking Kakang Mbok Ayu Arimbi supados nyekseni lan caos pangestu dhateng anak kula pun Gatotkaca. Oh menawi ngaten mboten sisip kalian menapa ingkang sampun kula tampi. Mboten sisip kelawan kabar ingkang sampun kula tampi. Oh inggih kasinggihan mekaten. Ning kula nuwun sewu menapa jeneng andika menika badhe mengestoni lan badhe nyekseni wisudan Gatotkaca wonten ing Projeng Pringgondani. Oh inggih sebab Gatotkaca punika anak kula piyambak. Gatotkaca punika tedhak turuning Projeng Pringgondani, tedhak turuning Awirya. Kula nuwun sewu lunggir. Nek sampeyan paring dawuh kados mekaten menika miturut ingkang bapa ing plasa jenar menika klentu sebabe sepisan mengeti Gatotkaca punika anake Raden Werkudara utawi atmajaning Raden Bratasena. Inggih, Raden Bratasena menika atmajanipun sawarga Prabu Pandhudewanata ing Astina. Prabu Pandhudewanata ing Astina punika ingkang sampun mejahi dhateng ingkang Rama sawarga Prabu Trembuka lan Raden Bratasena menika ingkang sampun mejahi dhateng
ingkang Araka Paduka inggih menika anak Mas Raden Harimba menawi jengandika badhe mengestoni jumenengan ratu tawi wisudana ratu anak putu kula pun Gatotkaca menika sakmangke menapa mboten aminipun menawi Gatotkaca sampun madeg Nalendra menapa mboten aminipun jengandika menika ngokahi turasing mungsuh saya nuwuhake turasing mungsuh wonten ing Praja Pringgondani wekasan mboten sae kedadosanipun mboten namung nayaka lan punggawanipun nanging mangke kawulanipun ugi kasempyok ing ngaradan sabab Raden Gatotkaca punika tedhak turuning mungsuh senes tedhak turuning satriya luhur menika pancen laras ingkang dados satripun Patih Sengkuni. Kula nuwun sewu samangke dipun glecah kanthi permati, dipun gelar, dipun gelung, dipun petang. Ingkang sampun dados keputusan sampean menika. Keputusan kepiye to, Kang? Ingkang dados pikajengan ngandika, ingkang badhe paring paestu sarta badhe anyekseni jumenengan Ratu Gatotkaca ing Praja Pringgondani. Samangke kula aturi gelar, kula aturi gulung, kula aturi metang. Pundi ingkang sae lan pundi ingkang boten sae. Nanging kula nuwun sewu. Kula sampun mireng crita ingkang saknyatanipun bilih sawarga Rama Prabu Trembuka menika dipun mejahi dening sawarga Prabu Pandhu Dewanata menika mboten kok memungsuhan nanging dipun ojo-ojoki dening Patih Harya Sengkuni. Modiar kowe. Wis tak critani mau-mau wis kentekan bahan kowe. Ayo arep apa kowe? Menika ingkang ngendika sinten? Adhiku Kala Bendana. Oh, Kala Bendana kowe bayi wingi sore ngerti apa? Ngerti apa-apa wong aku arep bayi kan ya ngerti susu. Lah iya to. Wis aja waton omong kowe, celemongan senengane. Kala Bendana meneng dhisik. Menika kala wau mboten kabar ingkang nyata. Menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap nanging mboten kababar dados kasunyatan. Nyatanipun kados mekaten. Kadite adi kula Kala Bendana menika nadan wujudanipun sarwa kuciwa nanging menika anggadhahi pakarti lan budi pakerti ingkang luhur mboten wantun goro sarta nengenaken tumindak jujur lan nengenaken tumindak prayogi tumindak becik lan ngiwakaken marang tumindak ingkang boten sae. Wah. Nanging samangke kula aturi metang, kula aturi glejah. Arimbi menika adine sapa? Anake sapa? Tedhak turi sapa? Gatotkaca menika anake sapa? Putune sapa? Gatotkaca menika atmajanipun Raden Bratasena utawi Raden Werkudara. Lan Raden Werkudara menika atmajanipun sawarga Prabu Pandhu Dewanata. Pejahipun Rama Prabu Trembuka menika sakmangke kula sampun matur ing kajeng pejahipun Rama Prabu Trembuka dipun sababaken saking pangojok-ojok lan pangijuk-ijukipun. Inggih menika Patih Harya Sengkuni ya Harya Sumaning Plasa Jenar. Mila menawi jengandika badhe damel srana sepatus kula wurung anggen kula nyekseni lan anggen kula mangestoni jumenengan Ratu Tawi Sudan Gatotkaca ing Praja Pringgondani jengandika mboten bakal mempan. Waduh. Piye ya ki? Wis ta. Nah, Kala Bendana ki ngrepoti wae. Bayi ngisor kae. Apike iki di apike dibuntel bagor cepai mricot petuk ndase. Nggo tampul bareng-bareng. Kowe iki aja sok kaya ngono. Padake apa wae. Wes pancen iki aku ra sing gawe srana ora bakal rampung iki, Adipati. Iya, Kakang. Menika napa? Menika ganten utawi ginang. Samangke jengandika kula aturi ndahar wujudipun ganten menika kala wau. Supados samangke jengandika saged mangertosi lelampahan ingkang saknyatanipun lan saged mangertosi pepadang. Lan saged mangertosi pepeteng ingkang tumantu wonten ing Praja Pringgondani. Menawi telu mekaten kula nedya nedha wujudipun ponang ganten punika. Monggo kula aturi dhahar, Ken.
Lah dalah bojleng-bojleng iblis lanat padha jig-jigan. Lah kok teko kaya mangkono timpen pakartine Kakang Mbok Ayu Arimbi. Menehi pangestu karo turasing mungsuh lan teko kaya mangkono. Pakartine Kakang Mbok Ayu Arimbi sing kaya dene wong wedok pelanyan. Sing gelem nampa tresna wong lenang sing turasing mungsuh. Gelem nampa tresna sekuh mungsuh. Kaya ngono dimen pakartine Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kang eling lho Kang. Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi sapa? Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi sulih sarirane wong tuwa, aja tak omongke kaya ngono kuwi. Ora. Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi kaya dene wong wedok pelanyan. Ming golek enake ning ora ngerti akibate. Kuwi sing dadi watekane Kakang Mbakyumu Arimbi kae. Ora ngerti yen to sing ditresnani, sing ditampa katresnane kuwi turasing mungsuh. Ning eling Kang, awake dhewe iki mung manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Bayi wingi sore mejang karo wong gerang. Ngerti apa kowe babakan Pringgondani? Sektion jero langit tuaku waskita aku tinimbang kowe. Ning mbok yo eling hae ora bakal ngubri sing dadi cangkemmu. Tak pestheke dina iki seksenana. Aku Balela Brajadenta Balela tak ulungake dampar Pringgondani yen wis gumlundung sirahe Raden Brajadenta. Kang bojo eling to Kang aja ndurusi cangkepe penungsa loro iki. Wis ta wis ora sah kaya ngono kuwi to Kakang, ayo to. Gatotkaca ki anake dhewe, Gatotkaca ki tedhak turune awake dhewe. Nek awake dhewe ora mengestuni karo Gatotkaca gene bakal diwisuda distol cepun awake dhewe Kang. Wis ora ngubris cangkemmu. Intine sok sapa kae wae sing mepalangi karepane Brajadenta anggone Balela lan ora mengestuni Gatotkaca. Jumenengan ratu utawa diwisuda ning praja Pringgondani tak aturi minggat wae saka praja utawa saka Kadipaten Permalang. Ning aku ngelekke sepisan meneh ya Kang, aku wis ngelekke ket mau. Nek ana apa-apa Kakang Mbok Ayu Arimbi duka karo Kakang Brajadenta, Braja Musti lan Kala Bendana ora melu Kang. Samangke menawi kawontenipun menika sampun kados maten jeng ngandika anak Mas Brajadenta mboten sah kewatos. Kajengipun. Lah nggih, kajengipun. Gunane apa? Enti Adi ora mengestoni sing dadi karepe kakangne. Enti Adi ora manut karo kakangne. Oh. Alu wong ilang-ilangan ndok siji. Ora manut bapak ndase. Dielekke ra kena disurati wae. Inggih panjen mekaten. Oh nggih samangke mboten sawatos. Samangke kula ingkang nedya ngrangket. Dateng pun Kala Bendana mlegi samangke mboten wurunga Kala Bendana dipun ditokel playune mboten wurunga sakmangke namung mlayu teng praja Pringgondani. Matur kalih Gusti Ayu Arimbi. Lah nggih kasinggihan mekaten saderengipun kula ngaturaken matur sembah ingkang tanpa upami. Oh nggih, oh nggih. Pun nek pun jagake Kurawa niku pun santai, pun madange pun kecukupan. Kakang Durna ki ngomong apa? Ngomong kaya ngene. Makane wong leh iki teko-teko madang. Lah iya kaya ngono to Kakang. Oh nggih sakmangke kula pasrah babakan Adi kula Kala Bendana wesi. Sakmangke kula nyuwun sampun ngantos Gatotkaca siyos dipun wisuda minangka ratu wonten ing Pringgondani. Oh nggih ngesaken dawuh. Braja Musti piye Kakang?
kowe aja melu-melu kala bendana kowe manuta karo pon Kakang. Iya Kakang, sendika sing dadi dawuhmu budal kang padha seba pun Kakang nedya manjing ana ing sanggar pamelengan. Iya Kakang, aku njaluk pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kol utawa Braja Musti. Ngger anak-anakku para sata Kurawa kabeh, Kula sedawu paman pati halya cekuti ngawe canggening kula putra Canta Kurawa catus cacahipun najan boten pati jangkep melgo lak ditokke kabeh. Lagu menanggon wis ora dadi ngopo. Mesti wae kaget to kowe kabeh tak awe nyaget karo pamanmu. Kaget mawon. Bloko suto blangkotang terus wae cekak aos ora sah suwe-suwe. Aku dinawan dening Raden. Dinawan dening Raden Brajadenta supaya ngaraget karo Sikala Bendana sing dina sak mengko wis mbalelo lan ora nyarujuki sing dadi penemune Raden Brajadenta. Lajeng paringipun gandeng Kala Bendana dina iki mlayu menyang Praja Pringgondani. Mula gage tututan aja nganti Kala Bendana matur sing ora-ora ana ing Praja Pringgondani merga Raden Brajadenta ora nyarujuki lan ora mengestoni anggone Gatotkaca jumenengan ratu lan diwisuda dadi nalendra ning negara ing Pringgondani. Siap ngetaken dawuh. Kula siap memblantas Kala Bendana. Ya wis kono gage mangkat to. Kula nuwun sewu man. Piye kala anu Dursasana kepiye? Kon ngerangket Kala Bendana niku tangeh kelakone cepak purunge. Kowe kok ujug-ujug njur kowe ngomong kaya ngono. Sebab Kala Bendana niku najan wujude sarwa kujiwa ring nika niku digdaya sekti kalintang jayaning perang. Njur kowe apa wedi? Wedi. Kula milih dadi dala mawon mun. Guyu saka anding kota wis mboten masalah. Pun bangane lara kabeh awak kula. Wis kowe ora gelem maju ora apa-apa, sing penting liyane do gelem maju. Cagah kula cagah. Kula ki sagah paman. Lho Surtayu saguh. Kartomarma kula ki sagah paman. Lho Kartomarma saguh. Satama kula ki sagah paman. Satama kabeh lan liyane wis saguh kok kowe ora saguh iki bocah-bocah sing kepiye, Dur? Waduh. Mengko ndak disurati iki nek ora mangkat. Kempun kula sendika dawuh nyuwun pamit ning mengko dhisik budalna tengaraning para wadyabala saka negara Ngastina utamane para sata Kurawa nana ngestaken dawuh. Satama wonten paring dawuh. Nembang tengaraning buring para wadyabala nana ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Satama. Oh iya. Maju mundur maju mundur Jaipong Setyaki wonten pradhawuh Prabu. Katon rengu pasuryanmu ndak awe iki. Kagiat manahipun ingkang rayi Enggar Boruji samangke kula tampi timbalan paduka Kanjeng Prabu. Wonten wekatos menapa samangke kepareng Rayi Madung dawuh Prabu. Yo pun Kakang bakal
Manem Bromo sing dadi gading Pasewakan. Yayi Setyaki. Oh iki kula sepagaken. Niwangsuk menati luwe. Ana sasmintan ingsun jagat mesihaning Bathara. Setyaki. Mesti wae kaget suwenmu tak caketaken ngemersaning pun kakan ning Praja Ndurwati iki. Setyaki. Kawula nuwun Prabu, damel kaget penggalipun ingkang Arayeng Garbaruji pun Setyaki dinten sak mangke tepi kula tampi timbalan patuko Kanjeng Koko Prabu. Damel kumesar jroning penggalih nanging boten dados menapa bilih wonten wigatos ingkang kedah dipun rembak kaliyan ingkang Arayeng Garbaruji. Yo Setyaki yo. Inggih. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap putu patuko Kanjeng Koko Prabu Ndurwati. Yo tak tampa siadi ngaturake bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Oh iki kula pun dinggo jimat paribih dayana ing kasantosan. Yo prayoga nunggunmu nunggu. Sampun boten kerah prayogi. Oh Prabu, Kepiye? ingkang Arayeng Garbaruji nyadong dawuh wonten wigatos punapa derejeng antika Kanjeng Koko Prabu ngawontenaken parepatan ingkang ijining parepatan menika namung wonten ingkang abdi ing Garbaruji, namung wonten ingkang Arayeng Garbaruji pun Setyaki. Janjanipun wonten wigatos menapa Koko Prabu? Setyaki. Wonten bareng dawuh. Namala sing wis 3 dina kepungkur ndak tampa iki kok gawe penggalipun kakang kumesar. Kumesar sabab punapa? Merga isining nawala kuwi ditulis saka adiku Arimbi garwane Si Werkudara. Oh iki isining nawala, tulising nawala maratelake yen to Gatotkaca nandhang raga utawa lagi lara. Mongko ora suwe meneh bakal diwisuda dadi Nalendra ana ing Pringgondani. Waduh. Niku pripun nek kaya ngoten niku? Tukoke susu jahe. Iki aja ngleceh. Iki rembug wigati kok. Kowe ngleceh kaya ngono, kowe clemongan kaya ngono. Oh iki mecah swasana. Mongko pun kakang ki mikir Gatotkaca ki iso madeg Nalendra yen to tanpa pun kakang sing sowan utawa sing teka utawa sing prapta sing nyekseni Gatotkaca jumeneng ratu ning Projing Pringgondani. Lajeng paringipun gandeng isining nawala pun kakang ditimbali supaya maringi usada utawa menehi sehat Bagas Waras karo si Gatotkaca murugake dherekna pun kakang sowan menyang negara ing Pringgondani. Setyaki. menawi dodol mekaten ingkang ngarahi namung kantun derek. Iya. Pun kakang lumayang ana ing angkasa siat ditutuhi lakuning pun kakang. Ayang-ayange pun kakang derekno Yayi. Monggo kula ndherekaken Jengkar Paduka. Iya. Ayo rasa suwe-suwe budhal menyang Praja Pringgondani. Inggih Prabu. Melajar enten opo? Wah, jadi Raden Setyaki aku dibujuk-bujuk karo Cartagurawa. Sababipun? Mergo aku mlayu bakal menyang Projing Pringgondani. Wila dalah. Dibujung sebabe aku lancuk laporan karo Kakang Bu Ayu Arimbi menyang karo Kakang Brajadrita menyang Kakang Bu Ayu Arimbi. Mergo dina samengko ki Kakang Brajadrita balela. Lho. Balela.
balen ora pengestoni ora menehi pengestu lan ora bakal nyekseni anggone Gatotkaca jumeneng dadi ratu diwisuda dadi ratu ning Praja Pringgondani malah sajak Kakang Brajadeta subar dapan negara Pringgondani bakal diwenehke waton wis gumludhuk sirahe Kakang Brajadeta. Welah dalah nek kaya ngono kahanan iki Setyaki sing ora trima. Lah njur kowe ngenek kene iki ngapa? Nderekke Koko Prabu sowan menyang Praja Pringgondani. Wah, jan wis diuyak-uyak Kurawa. Iya, diuyak-uyak Kurawa. Wis saban sing wigati mlajar kemawon teng negari Pringgondani. Tuturi lampahipun Koko Prabu sampun ngantos kawanguran dening para satu Kurawa. Iya ora Setyaki matur nuwun Kuraweng kula mandangi. Wah. Kaya ndrumentrang kaya gendewa Setyaki ora pangling Kartomarma. Ya dasar Purnyata kowe nyegat karo lakuku nggonku mbujung karo Kalabendana. Kakang Kalabendana ora luput ngopo mbok uyak-uyak. Mesti wae mung bakal laporan menyang Praja Pringgondani, mung bakal matur sing ora prayoga menyang Praja Pringgondani, sing ora wurunga mung bakal gawe ngurinane Dewi Arimbi. Panjen Purnyata wis diniati karo Raden Kalabendana kaya mangkono. Kowe ora gelem mikir aja takon rak glandang pusakaku. Pusakamu apa mbuh? Ngono. Pusakamu apa kok mbuh? Wilah dalah. Wose kowe mikir ora dak aja dadi pepalanging Sata Kurawa. Sesuk ora mikir saiki uga aku ora bakal mikir keparat. Lena pangendamu jakon tebuak dadamu kelakon rondo bojomu Singalena prapteng lalis Kartomarma.
Yo ha. Hey yo ha. Hey yo ha. Waduh yo. Hey. Oh. Hey. Waduh. Hey. Hey. Ah. Hey. Hey. Oh. Ah. Waduh kalah. Hai, cantian siramu, hai, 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 tiara, hai, hai, ah, hai, hai, hai. Setyaki mepalangi karepe Soto Kruwa. Ayo. Apa-apamu sotomu anak jaran. Hus. Mepalangi karepe Soto Kruwa. Wis ngantem ora sah suwe-suwe mati tibana. Ha. Ha. Yo. Yo. Pas. Oh. Yo. Ish. Ah. Yo. Hai. Ah. Wah. Pejah lho, Man. Surtayu mundur. Kala wau sing maju Kartomarma ning delalah tudinge pedhot. Iki senengane ngrusak nggone wong liya ora. Senengane kaya ngono kuwi ora oleh. Angsal mawon. Mung gak didandani, dandanana dhewe pun. Kowe mungsuh kala Bendana kok kalah to, ha? Senes kala Bendana kula pinanggih kalih Setyaki. Lho. Kok Setyaki neng kono, Mbok? Mbok piye to? Mboten mangertos. Mbok bilih ngeterke Mega. Setyaki gondrong. Akike sak lengen. Pun kula semanggaken. Mungsuh kula Dukala Bendana mungsuh kula Setyaki. Wis dalah wis kana mundur. Kurawa ora kena sing enek sing dijagake. Pejah lho, Man. Kowe mati ya karepmu, ora ya karepmu. Tanpa kowe rombong aku saya semangat. Mula dalah tanpa kowe mundur ngono mungsuhmu Setyaki kuwi lah dalah. Keparat Setyaki mepalangi karepe Soto Kruwa. Wis kana mundur nggih. Nek dipikir ki Mega ya ayu sebenarnya. Senengamu kaya ora dur. Enten dawuh. Arep maju mungsuh Setyaki mang mikirak krajange dhewe.
meneh. Halo babu, halo babu, halo babu, halo. Wah, bocah cilik kaya ngono kok kendel ora sepene. Ayo. Wah, lah dalah keparan. Kurang nganggo gamelan mendu eren. Werene arep ngopo? Nglabrak dapurmu. Nyo. Lho, ngopo kok nyo? Werene arep ngopo? Nglabrak dapurmu. Nyo. Mburi po nyo. Kurang marem gondas nyo. Oh, Sadra ki ngene iki, ora mung surat-suratan. Ngono ki ora kendel jenenge. Parane langsung diasdes tungkak cangkeme sikut ndiase plek. Gejo cangkeme. Wah, ngeri kowe sadis kowe sadis. Sadis wae. Mantan apa? Mbuh. Wis kowe rene wigatimu ngopo ge apa perlune gek mulih. Wah, aja to kowe kira. Senengamu kaya ngene adoh-adoh ora. Lah iya mula kuwi. Wah ya. Ayo ngantem mo kowe. Jendoi jen. Jandron wae. Jandron kena nganggo musik ya kena. Musik apa? Dangdut. Hus. Ora kena ngono. Wah, wis kena. Wis senengane kok ora. Sadra kene iki sing peng-pengan kene iki nyo. Nggon sirah nyo. Oh, nggon dodo. Wedi marep mungkur nyo. Sing kendel bae kaya aku ngene iki. Bangane juga kono joget tak kena tendiang pisan mudara isin. Wah. Iya ya. Lah iya. Wah, wirang bebarang aku malah. Lah iya. Ya, apa dikira aku ra iso ngembari kekendelanmu? Yo, arep opo nyo? Ngendada apa nyo? Mburi apa nyo? Nyo ngene iki sing kendel kaya aku nyo. Iya nyo. Wis. Ngendada nyo. Nyo lak buka nyo. Mburi nyo. Mburi. Wis. Usus wae. Bres ya modar tenan ngene iki carane. Ayo wis rasa kesuwen ngolah nyandi. Toto. Wah, jan wis ora. Ayo kene ngantem mo, kowe dhisik wae. Oh, ya. Kowe dhisik sing ngantem tegese. Ya wis kene. Ndasmu kene, ndasmu kuwi. Hus. Wong tuwa dindas-daske. Wah, kendele kok ngene aku ning gone dhewe wedi, malah kaya bocah kaya ngene kendele. Wah. Wis yo. Ngantem mo sak maremu nganti benjut ndasku ora masalah. Wah, sumbarmu kaya manguwuh kaya nganti iso-iso ngene. Wah, gepuk ndasmu cetakan terus pecah sirahmu dibano mati. Yo. Bulu. Oh, mbreneng bae, mbreneng. Wis ngantem meneh. Wah, keparat. Pindho iki, pindho. Pisan meneh ndak ganep. Wah, bocah ki. Arep diapusi ora kena. Wis karo ngantem mati kowe. Gentenan. Wes ora iso gentenan ngono kowe. Lah nek mengene iki ora enek sing menang, ora enek sing kalah. Wah, jenenge perang gagal kok kowe piye to. Oh, ora enek sing menang, ya ora enek sing kalah. Oh, wis kene. Ya. Wah, alon-alon. Waduh. Toto siap. Tak omongi. Iki tanganku wingi bar tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi 9. Cangkeme ora ngedeg-degi aku mung ngomong wes ngono kuwi ngedonke mungsuh. Pecah dadi 9 ora pecah tenan malah modar kowe. Wis ditoto. Wis rasa omongan. Yo semelah kuwi ndonga barang. Wong ki ngopo-ngopo kudu semelah sik, men apik ngono kuwi. Wah, las cangkeman kowe cangkemmu kuwi. Wah, kesuwen ora. Yo. Ngampet-ambukan. Wis toto. Wah, bajigur kesuwen ora. Gak ora ngantem-ngantem kesuwen ora cangkeman wae ora. Halo babu. Waduh yo.
isih kurang pindho sapa kok yo wah gendenan kowe loro telu siji loro telu siji loro telu taruh ngono man gotong man waduh edan iki dere ora dere senengane ora iki sinden-sinden dumangan wiyaga-wiyaga dumangan kowe iki senengane ora ama mutah karepe dhewe kok yantem setiake sak kemenge wah mula iki campurane sing akeh dadi men ora krasa mumet aku senengane kok kaya ngono, rasah kaya ngono kuwe. Wah. Apa dikira ora iso ngendeli kekendelanmu. Wah. Wes kene tak gotong wae, gotong maneh iki wis ora kena dandane kahanane kaya ngene. Wah. Apa Setyaki? Kowe sing arep ngopo? Ayo. Kowe arep ngopo? Kowe aja dadi pepalang iso taku napa? Dadi pepalang mergo apa? Kowe wis nyingitke kala Bendana, ora ya ngono to? Ora bae. Sing kandha sapa? Wah. Asem. Iya asem. Asem iki asem. Heeh, tenane. Malah kaya Samsudin. Kowe arep ngopo? Nglabrak kowe. Labrakan yo saiki. Kowe arep glandang aku cundho manik murugake Tampanana. Wah. Aja takon dosa kowe. Kowe ngopo? Wah, kentekan akal aku. Ora usah kaya ngono wis prayoga wae. Kowe nek arep rene nglabrak karo aku, ayo izin do izin. Perang nek gelut. Wah, dalah. Lole kowe gelem minggir apa ora? Sis ora minggir, saiki ora minggir. Endi kala Bendana? Eneng endi kala Bendana? Yo Tampanana dhewe kala Bendana. Ayo. Gelem bali apa ora? Kurawa 100 rojak bali. Wah. Aku ngenteni. Molan. Ora usah nyanyi barang. Oh, aku ki carum. Carum. Lagu wajib. Lagu wajib kuwi sing baku bali wae. Wah. Wasrada sawetara anggenipun kakung swananing praja Pringgondani. Kok katon sungkawa pasuryane Siyadi. Aduh, Prabu.
Prabu kula kedah kados pundi nyumurupi kawontenanipun anak kula pun Gatotkaca ingkang kados mekaten. Bilasana samangke kula nyuwun nikuh pertikel babagan anak kula pun Gatotkaca ingkang nandhang raga kados mekaten. Mongko mboten enggal husada Koko Prabu kula nyuwun nikuh pertikel. Ya mengisaku aku mung iso njurung pamuji marang ngersaning Gusti marang ngersaning Hyang Manasa. Muga-muga Gatotkaca enggalo pinaringan sehat bagas waras. Semono uga aku Yayarimbi aku mung iso ndedonga marang ngersaning Gusti muga-muga anakku Gatotkaca enggal pinaringan sehat usada meneh Yayarimbi. wah Resna kakangku nganti teh tangisku nggonku nangisi karo Gatotkaca. Monggo ora suwe meneh Gatotkaca bakal diwisuda minangka Nalendrana ing negara Pringgondani. Iki kudu kepiye Kresna? Wah Koko Prabu kok kedah kados pundi? yo Aja kanthi tawang-tawang tangis kaya mangkene. Ora bakal iso rampung perkarane yen to kanthi tawang-tawang tangis kaya mangkene. Pun Kakang nedya matur kawan Siadi. Monggo kula sumanggaaken Koko Prabu. Yayarimbi, kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Mangertiya. Gatotkaca kuwi iso walaya jati temeng mulya. Yen to pedhut sing tumanduk ana ing Pringgondani enggal sirna. Pedhut punapa Koko Prabu? Pun Kakang dhewe ora mangerteni. Merga pun Kakang ningali kaca paesan isih katon peteng ora iso disawang saka kaca paesan. Mula sing setiting ati-ati Gatotkaca kudu tansah mbok jaga kiwa tengene rina lan wengi kudu mbok jaga Yayarimbi. Kala bendana napa mlayu-mlayu bah keciwasan Kakang Mbok. Kakang Brajadenta Balela ora bakal mengestoni karo si Gatotkaca. Lho Gusti Kakang Mbok iki kok Gatotkaca nglumbrul tanpa daya. Kala bendana apa mangerti Gatotkaca nandhang ruga mongko sedhela meneh bakal diwisuda minangka Nalendrana ing Pringgondani. Mbak Yumu wae bingung kudu kepiye. Wah Gatot anakku ger. Gatot anakku, kula kowe suwe ora suwane Pringgondani, ora suwan menyang pamanmu. Monggo ora suwe meneh sedhela meneh kowe bakal diwisuda dadi Nalendrana ing Pringgondani. Gatot pun Kakang mung melu donga. Kakang Yayarimbi opo Kakang Brajadenta Balela ora mengestoni anggone Gatotkaca bakal diwisuda. Mula aku ngaturke kendrawasan karo Kakang Mbok Yayarimbi. Iki ora bakal rampung ora Kakang Mbok Yayarimbi sing nandhangi Kakang Mbok. Kaya ngono timan pakartine Brajadenta. Iki piye to ana bojone mlayu kaya ngono kok.
Garwa kuwi sigarane nyawa lho Si Adi. Garwa kuwi sigarane nyawa. Sigarane nyawa Si Adi kuwi ya Arimbi. Ben. Lho. Nek Arimbi mengko ora ana sing kelangan sapa Hara? Iki udu perkaraku. Iki perkarane Arimbi karo wong Pringgondani. Wah, aku gah melu-melu ndak dikromong ngakai. Turas Pringgondani sing dadi Nalendra Gatotkaca anakku. Oh ya wis, ya wis. Den, piye Kakang Semar? Kula nuwun sewu, kula badhe matur. Ya rada nyangket maju kene. Mareka den prayitna semuriris. Semuriris eka bali, eka bali. Dara Gatotkaca. Jenengan menika tedhak turune Ngawirya, jenengan menika satriya peng-pengan. Seka kiwa, saka tengen jenengan niku mesti jenengan sabeti kabeh. Lah nek umpama sampeyan menika ora iso weruh ning mesti jenengan menika midhanget. Menawi cara kula isin dadi satriya kok kluntrah-kluntruh. Iroh bokne mlayu kaya ngono kuwi isih kluntrah-kluntruh turu kepenak anglik-anglik kepenak. Ora gelem budidaya apa sing digayuh. Nek cara kula isin isih luwih haji cacinge bangane sampeyan Den. Ora-orane nek Arimbi ora pok belani. Gatotkaca iki to belani wong mergo kuwi iki anakmu. Wah, Gatotkaca wae mengko nek apa-apa dipol sing tak salahke. Kok nyalahke kula? Kula niku mung memotivasi supaya enggal entuk berkah, enggal entuk apa sing digayuh. Ya wis ayo kae diawat-awati Gatotkaca. Nggih kula dherekaken Den. Praja Denta. Piye? Wala dalang apa kowe mrepeke karo aku? Kowe gelem emut Purwaduk Senapa Rahayu. Mumpung aku isih gelem ngelekke karo kowe. Ora bakalan. Gatotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh merga sawarga Prabu Pandhu mbahne Gatotkaca sing wis mejahi Rama Prabu Trembuka. Nanging ora kaya ngono carane nggir. Kowe kok duwe watekan kang kaya ngono. Kesusupan iblis ngendi kowe? Lambu. Mbok menawa ngisor pring kono mau. Ora clemungan kowe tak jak omong. Gatotkaca kuwi diwisuda minangka ratu kuwi udu karepe Arimbi. Ning karepe kawula sak Pringgondani kanthi pawadon apa wae
aku ora bakal iso narimake yen to Gatotkaca madeg Nalendra ana ing Pringgondani. Nek kowe wani karo Gatotkaca ora sah nandingi Gatotkaca ning tandingan lombok ning kados pundi ngantos kawontenan paduka kados ngaten Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kula kadah kados pundi anang gesuk maning Sang Prabu Trembuk. Titian kala rudha Mas Patih Raja Dewagu ger putuku Gatotkaca iki wis ditiwancine Brajadenta Brajamusti kudu nyajiwa karo aku ya tak ambing-ambingi lan kowe minangka srana manunggaling anakku sak kloron manunggal nyawiji marang aku Urwaten Pringgondani nger putuku Gatotkaca. Latala Gatotkaca iki paman Brajadenta iki wah ngerti wae tak omongi kowe iki digadhang kawuling Pringgondani ning dadi ratu kuwi ora gampang. Kowe digadhang-gadhang dadi ratu ana ing Pringgondani tak omongi dadi ratu kuwi ora gampang. Kepenak timen kowe nglungguhi Klasa Gumelar ayo tak todi kowe iso ndungkel tunggak Pringgondani semulur lehmu dadi aku monggo kula adosi paman Brajadenta.
tanganmu dumeh iso ibur ya tanding ana kridi aku ra menclat adoh aja takon dosa keparat Gatut kaca kowe arep dadi ratu kok kanthi lungguh kepenak ya tak enteni nang kene wah gagrak limpahmu iya ayo kowe arep ngopo kowe arep kepiyen aku wis iso kaya ngene lho diukur raimu ming sak tanganku ayo kowe bali ora sah dadi Nalendrana ing Pringgondani kula nedya ngruwat panjenengan ruwaten nek iso ayo hey Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mewek gandrung ing Paman Brajamusti iya nger aja kaget aku sing mrepeki karo kowe tak omongi ya nger wonten pundi kados pundi Paman aku lan Kakang Brajadenta kuwi sejatine mung pujan aku lan Kakang Brajadenta kuwi sejatine mung wujud aji ingkang dicipta dadi menungsa dening Hyang Mutrembuka. Mula iki wis titi wancine aku bali dadi asal mula-mulanira nggih. Gandeng biyen sing mejang ngaji Brajadenta Brajamusti kuwi saka Hyangmu Prabu Pandhu. Mula bali ingkang ngrasuk wayah saka suwargi Prabu Pandhu Dewanata lan padhanging Pringgondani ditumbali saka guru Pringgondani nger. Aduh Paman. Boten Paman, boten saged menawi kedah mekaten kula boten saged. Kula menika purun dados Nalendra wonten ing Pringgondani nanging ingkang ngrangkani pepunden-pepunden kula ing Permalang. Kula boten lila menawi anggen kula mukti hancik-hancik bathange pepunden. Ora nggih. Pancen wis dadi kodrating pepesten yen aku kelawan Kakang Brajadenta kudu bali miyang mula-mulane. Aku tak manjing menyang empek-epekmu sampurnane Kakang Brajadenta yen pok grayang nganggo epek-epekmu. Dudu Gatotkaca ingkang ngrajut kamurkane Brajadenta nanging batin aku ingkang nyampurnake Kakang Brajadenta nggih. Kocap kacarita saya alit Sang Brajamusti nganti sak mrica binubut gedene ilang kakedepaken dening Sang Raden Gatotkaca manjing ing epek-epek iring kiwa
Sigra jumangkah sang kaca negara nyampurnaken lapah. Dedel ngawiyat sang kaca negara sinambi musti aji Braja Musti tumiyup saking Jumantara nimbles mestakanira Raden Brajadenta ateges Rangka manjing curiga curiga manjing Rangka ilang wujuding Raden Brajadenta dados wujuding aji Brajadenta pinasti kudrating pepesthen manjing ing epek-epek kanan giring. Cicipanku ulun kundur makayangan kundur manjing alam kasuwargan muga-muga semulur anggonmu dadi nalendrana ing mrenggondani lan aji Braja Musti lan Brajadenta wis kepareng manunggal kelawan panjenengan ulun ger.